patirsan. Mas, menika sasampunipun wonten kawontenan prastawa ingkang boten kula nyono-nyono wonten ing ampal menika kedadosan ingkang boten kangen-kangen. Mila sekawit menawi kula boten tresna kaliyan sunten. Ananging sameneika kawontenanipun sampun sae kula nggih raos trenyuh. Lajeng kula nggih kepareng badhe kula pundhut. Oh, nggih. Nek nggih kula tak nyempesa kalih diajeng permohonan nggih. Napa kula menawi kula wayah kaliyan Jembuk wasiat. nggih kalih jembuk wasiat. Nggih kalih jembuk wasiat. Nggih. Diajeng jembuk wasiat. Apa seliramu? Apa seliramu gelem lek tak wayah karo Suminten. Atas kopi Ini saya berterima kasih. pikirane kanggo ngremate kahanan supaya kabeh bisa tentrem, padha ayem. Nek ana lelaning atimu, kowe lila bapak yo ora dadi. Sing bagus uripmu tembe bisa mulya kanggo sang lawas. Monggo Bu. Derek memberikan bapak melalui bapak sampun paling pangestu. Kami bagaimana Nggih. Nggih. Bapak nggih sampun kepareng. Sampun. Kalau turun dipun mari kalian tak Suminten. Terus puji ngomong. Wong malah ngaturaken matur nuwun kaliyan Den Mas Boko ingkang sampun kersa mengku anak kula pun Suminten. Lan aku medha nrimo karo Kakang Suramana sing wis bisa nambangi aku saiki nganti bisa maras kaya ngene. Muga-muga kanthi lelakon sing kaya ngene iki minangka kanggo gawe patuladan ing tembe tansah bisa panggih Rampung. Matur nuwun. Suminten nggih gelem tak wayah. aku dune gelem ten. Menawi ngaten kula ngaturaken panuwun Kadang Rama mugi-mugi mangke diajeng cembuk wasiat diajeng Suminten mangke saged sesarengan kali kula mangke saged langgeng anggenipun kita sami budaya. Nggih, kula dereng memuji Perkawis menika kula sumanggaken kanthi. Nuwun tambahan pangestu mugi-mugi mangke sedherek saged sae katur. Para pamirsa tetap semangat atur pagelaran berterobek dan gerakan Suramana Suminten. Matur nuwun alus saking kancadanipun bareng kula aturaken panjenengan matur nuwun kami.